kan untuk panitia penyelenggara acara pada malam hari ini dan kami haturkan matur sembah nuwun. Yang masih bersama dengan Budi Wijaya, Delewang Music campur sari anti galau sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat sekali. Wilujeng dalu dalam aturakan kagem bapak kalian ibu dosen babatan. Wilujeng dalu dalam aturakan kagem bapak lurah. Selamat malam. Ugi bapak perangkat desa. Mboten supe kula aturaken wilujeng dalu kagem bapak keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas disugani Dewa Trisno. See
Wis wilujeng dalu ning Ika Rempong. Angge Mas, Dewa Tresno sampun. Sampun. Kalau sampun atur matur sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak panitia Angge Mas. juga masyarakat dusun Babatan khususnya nggih. Matur sembah nuwun ing tinimbalan malih wedal dalu punika. Angge. Monggo langsung kemawon. Bapak Kepala Desa nggih. Pripun? Nggih. Let's go monggo. Manut Sing mriki lho setuju nggih, nggih. monggo Bapak Kepala Lho Dusun. lah niki sampun enten semriki. Nggih. Khusus ngapunten khusus ning menok, menok. Terima dong. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, kula munggah kali Bapak Takir mboten badhe ngrapati namung kula badhe pesen sedaya penonton ingkang wonten mriki kula atur tertib Pak nggih. Tertib nggih. Soale masyarakat tujuannya menghibur panjenengan sedaya. Masyarakat Babatan niki sedekah bumi nang upload truk tujuannya seneng-seneng pun ditamel rame. Nanging rame tertib. Oke? Nggih, masuk. Pak, kula taget Pak nggih. Ludruk Budi Wijaya niku rame ta meriah, Pak? Terus pundi? Rame ta meriah? Saestu ta niku? Tapi Pak, lebih meriah malih niku kula ngunggalo perangkat desa. Nggih. Oke, masuk. Nggih. Ayo Pak Ela. Alhamdulillah niki membeludak temen rek wajah-wajah. Aku nek ndelok sawi parkiran niku lho njaluk rewang nggone panitia. Nggih mangke mawon niku. Nggih, kula wacaken nggih sing badhe-badhe munggah mangke siap-siap ya wis di antri loro-loro ta telu-telu. Niki saking perangkat niki kok ketinggalane. Walah rek. Sing teko perangkate piro iki? Mek telu tok. Nggih mboten napa-napa. Niki nomor setunggal Pak. Yo Polo. langsung. Terus wonten Bapak Sunari, Bapak Polo, Mbak Puh, mboten napa-napa. Siap-siap mawon. Terus mangke sing saking BPD. Nggih. Saking BPD niku Nggih Bapak Kepala Desa diwakili perangkat desa, nggih Bapak Kepala Dusun saking Bapu. Oke, masuk. masuk. Langsung disambung Bapak Kepala Dusun Babatan, Bapak Tony Setiawan. Nggih. Terus Bapak LKMD, Bapak Nur Samsi. Niku perangkat desa niku. Ayo langsung munggah. Nek tak jaluk gak kalau munggah berarti gak duwe izin. Oke, monggo Bapak. Iki sampun dipun serap. Monggo. Yuk, dene, Bung. Support. Ayo sepotin. Asik. Nggih. Nggih pripun? Ingkang disebut tembangipun apa? Nggih, wonten. Nggih kula nyobi ngangge swanten wuyung Pak nggih. Wuyung. Oke, cepat nuwun. Wuyung Pak, kula nyobi wuyung nggih. Langsung damel royal mawon nggih. Nggih masuk, nggih langsung dangdut mawon. Mboten ngangge pos langsung dadi. Nggih, wuyung. Nggih, request dari panjenengan Bapak Ketua Panitia nggih. Oke, Nggih. kan dipun sebut tuwahipun Loro Puyung. Monggo, dene, Bung.
tuwara wonten ati Joko Sumahayo Popora renyu sawangen iki awakku sing turu Rapa muda leganana dan gunandang prata witen pari dimen mari dan tulara hati aduh jawa duduku semua ora krasa apa pancen tega Bapalo janur paringo sada mereka nandang uyup asik Budi Wijaya larane lara ora kaya wong kang nandang uyup mangandra goyan rajana dolan nang omah piwon Niki gendane Bapak LPMD. Napa niki lagune niki? Pak, nggih, hati-hati Pak nggih. Hati-hati. Iya, Pak. Nggih. Iya, Pak. Hati-hati. Boleh mengambil asal tidak royokan. Sampun. Mangke malih nggih. Mangke malih. Ngapunten Pak, ngapunten nggih. Pak nggih, ngapunten nggih. Mangke malih. Mangke malih nggih. Nggih, mboten napa sampean royok tapi mangke malih nggih gentosan. Nggih. Apa Pak Hamsi lagune? Nggih Mas Jono. Nggih, Kak. Niki sampun enten rondo gempling Rondo Mas. gempling. Nggih.
kadose nyekar piyambak ya niki. Monggo nggih. Swatene saya kok pianu Nggih, mriki. nggih. Dari Bapak Panitia di perangkat dusun. Monggo. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Pare Mas.
kasih. Nggih, matur sembah nuwun. Iku mau suarane Bapak Samsi LPMD. Gilirane wakilan dari perangkat desa Bapak Irul. Makili Bapak Kepala Desa harus munggah pokoknya Bapak Irul. Bapak Irul. Ayo munggah. BPD diwakili Bapak Kuan. Ayo Bapak Kuan. Hah? Ayo Bapak Irul. Bapak Kuan. Hah? LPM ini Bapak Makri. Ini Pak Makri. Nggih, Mas. Nggih, ning Yang diminta warung tendo. warung tendo. Wis. Siap. Siap punan nggih. Ayo sinten Mas Yeay. Mas Roni, monggo Mas Roni. Sik, Mas, ngenteni Mas Roni. Nggih monggo Bapak. Lagi ya? Iki kaya wong tawuran bengok-bengok kabeh. Oke, pun Siap. lanjut. Nggih. Nggih. Nanti ada waktunya sendiri untuk Lah nggih. bolo-bolo sabu. Siap pasti kula layani. Dene mboten saged nggih ten Bedayan. Ngoten nggih Mas nggih. Nggih. Lah nggih. Bisa tertib kok sabu-sabuku ya yang ada di sini. Semuanya saged tertib. Siap. Monggo Mas warung tenda. Yeay. Sabu teman warung tendo ini LBWC. Ada siapa yo ini? Sanana Disco. Kopi susu hangat anget, wedang goreng panas pisang. Yang disediakan nyoro ning meja yo biasa rane. Ludruke
Mas. Ada Neng Yanti kan? Ayo Neng. Ayo Neng, cepet Neng. Adek permisi dulu. Loh kayo. Mas, mas, mas. Saya gemoy mas. Langsung ke gemoy. Ayo saya gemoy. Bapak Wulan dari. Siap. Ayo. Ayo Mi. Siap. Si gemoy goyang. Si gemoy goyang. Oh, oh. Si gemoy goyang. Si gemoy goyang. Oh, ya. Ada siapa lagi mas? Disusul si belajar. Ayo Cir. Sana nadis. Ayo, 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 ayo. Sikat. Oh, saliro. Oh, saliro. Jojo. Disusul Neng Putri Wijayanti. Ayo Pri. Satu pokoknya. Satu. Ayo dong, ayo dong. Awas. Senyum dong. Saya si Putri Sineng Bangkul. Oh, datang kemari menurut panggilan Anda. Ada siapa lagi mas? Neng Adis lihat Si Mungil. Ayo. Sayang mas, sayang mas, sayang mas. Iki lho Mas, sing gak iso diklaim lodrok lain ya iki gak lho. bisa pokoknya. Iya mas, jarang. Asli Budi Pak, Wijaya. siapkan pelicinya, ayo maju sini. Ayo disiapno, awas. Dari Bapak Panitia. Bapak panitia, disiapkan. Yuk, persiapan mas. Ayo lho. Yuk. Ayo. Disawer dulu, disawer dulu, disawer lagi. Ayo mas. Yuk, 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 yuk. Ayo mas, ayo mas. Tak cabut no mas. Terima kasih yuk, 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 yuk. Sudah, sudah, sudah. Ini sudah dah. Terima kasih. Ayo mas. Gas mas. Yo. Hangat kopi, susu gulung, ikan rempong nami awas. Terima kasih. Lan ulun hamba kenogo. Kedai goreng iki agak bilang pilih ono kadung kurang enak kurangi pelanggan Riko. Satu Warung tebak. Tendo sudah. Warung Tendong. Lagu yang penuh dengan energi full. Oke. Oke langsung sambut. Pripun sampun mas? Dari Bapak Panitia Perangkat Dusun. Oh dereng mas. Dereng masih ada monggo. Untuk yang request dari bawah sabar mas ya. Terus. Nggih. Ngapunten Mas Jono dereng tasik kathah iki nggih. Nggih, monggo. Nggih, niki sasampune panitia jaler sakniki panitia wedok untuk Oke. munggah. Dipelopori Ibu. Kaji Kusnia. Si Ayo. Kusnia, monggo. Mbak Fitri Sutarmaji.
Ayo Mbak Fitri Agus karo Mbak Sudarwati Kasdi. Putu munggah. Monggo Bu. Tak munggah tak parani. Sacet mawon Bu. Ayo. Durasi Durasi monggo. waktu. Durasi. Dari penggemar LBWJ sudah gak sabar. Mas Jolo. Nggih, pripun Bapak? Ibu Pokoknya pripun? Panitia. Ibu kita sudah butuh siap tahun ini apa kompak belum? lan berdoa. Alhamdulillah. Siap, kasih support Mas. Ayo, Ayo, support. ayo, ayo. Kasih support. Ayo, kurang telu. Mbak Kusnia, Mbak Fitri Agus, Ibu Heli. Asik. Ya, inilah wajah-wajah panitia perempuan dari Desa Babatan. Ayo lagunya apa kono minat dhewe? Lagunya Lewong Samboyo Mas. Lewung Samboyo. Nggih, dados. The Lewong sudah siap. Siap, Bos. Ayo gas Mas. Ladrok ladrok. Budi Wijaya lho iki. Terbaik di bumi. Antar Ho ah ho
Banun. Nggih, leweng sampun, Mas. Niki ibu-ibuke sampun apa? Pripun, Bapak? Ibu-ibunya sudah. Oh, kurang satu lagu. Nggih. Mari wedok saiki lanang panitiae. Sing duwe YouTube Mas Yanto. Ayo Mas Yanto. RT 5 Mas Yanto. RT 3 Bapak atur. RT 1 Bapak lo ngasio. RT 2 Cak Sarlim yo kene pisan. Nggih. Oke. RT 4 Man Kasuwi di Man Kasuwi. Maman, ayo Man. Mas Jono niki lali janjine. Nggih. Lali janjine. Nggih. Ah. Oke, monggo. Untuk saudaraku, sahabatku, nggih sabar bolo nggih. Lali janjine, Mas. Lali janjine. Ayo. Budi Wijaya. Budi Wijaya. Oke. Tak blokir. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangun nganti linsir srengenge ono kene aku nunggu kowe Tak blokir, tak blokir.
Nggih, matur sembah nuwun. Jan enak teman suarane Abah Takir. Gilirane perangkate harus sing guru munggah situ. Pak Mudin Jono. Ayo Pak. Digandeni Bapak RW Irwan guru munggah. Wis pokoke kudu munggah iki. Pokoke bengi iki tak perkosa kabeh perangkat desa. Ayo. Bapak Mudin Jono, Bapak RW Irwan. Nggih, semoga Bapak Mudin Jono. Kawatur mingga Bapak Jono. Oh iya, keliwatan. Pak Cari. Ayo munggah. Keliwatan delili, ayo. Pamotan minta guru pedut. Sabar bolo. Nggih, bener-bener Pak Seminti pokoke perangkate munggah. Heeh, nggih, monggo. Ayo Pak Cari. Siap. Nunggu waktunya nanti. Oke, untuk saudaraku, sahabatku, saudara Budi Wijaya, matur sembah nuwun rawuhipun Trans Jatim, matur sembah nuwun juga jalur langit, matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih, niki ngerantos Pak Cari Iwan dari munggah. Monggo, Nggih. masih ada waktu. Nembe dugi perjalanan jauh dari Kedung Jati ke Babatan. Padahal Kedung Jati lho ono wayang saiki trene. Ngeboti dulure sing sedekah bumi. Monggo Bapak. Ayo langsung dulu pedot jarene. Wis karek nyawari tek Pak Cari. Nggih, gulu pedot Bapak nggih. Nggih. Kebetulan ada yang request dari Pamotan. Iki toh yang diminta. Si. Jadi wong yo sikap. Ada siapa yo ini? Ada Nen Putri. Dalam sana Senyum dong. Biaran pasir waktu kabang yo ore pinggir guru ketemu awan susur bekan oyo kelangan pikir kalau parane keluku isi kari di marot tadi itu satu dina isu satu ngomong sing waktu. Ayo Mas. wah mahur Budi Wijaya lagi. apa dulu Gotong sawian lagi orang penopo. Ati iki kaya mangkat koriko. Rejo sacara dipereteli. Dong sing percaya pedelan dodo iki. Terima kasih. babakan bergoyang bolong Sabu Pamotan, terima kasih. Pedot Jaro Langit juga terima kasih. Tuhan biar pasir waktu kabang yo ore pinggir ketemu awan langsung demi bekan koyo kelangan pikir
durung dipangan codot timbang urung anger kulun isor bedot Padha sawi enake ora pengopo ati iki kaya wong kanggone Betara jasa cara dipareteli dong sing percaya badelan dodo iki urung anger kulun isor bedot dong sing percaya badelan dodo iki jangan percaya bedalan dodo iki timbang orang anger kulun isor bedot Siap. Nggih Mas, kirang pinten lagu Mas? sesuai dengan waktu no. Nggih. Nggih. Niki Bapak kirang satu yang diminta Grigis. Pas Pas nggih. tolong sebelum menangkani pembukaan gergi dibaca dulu no. Nggih, kula baca riyen Mas. sambil Nggih, nunggu tadi yang dapat serat. Biar nggak kecewa. Oke, sesuai dengan waktunya sudah mendesak. Tinggal satu lagu sebelum. Nggih, Mas. Monggo dibaca dulu no. Niki kula baca dulu nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Warahmatullahi wabarakatuh. Kini saya hadir lagi Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Minta lagu Sejuta Cinta. Sejuta cinta. Walau usia sudah tua, bila melihat primadona Buti Wijaya, semangat kembali muda. Asik. Terima Oke. kasih. Dan semoga ludruk Buti Wijaya tetap jaya selama-lamanya. Amin. Allahumma amin. Oke. Dari Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Sejuta cinta nggih. Oke, untuk surat yang kedua Mas. Monggo ning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kenal untuk kawan semua, saya Pak Dekadir grup anti sedih loh. Sabu Kedung Sumber juga. Yang diminta lagunya Yang diminta lagunya Lunting Asmoro. Meeting Asmoro. Semoga gending ini bisa menghibur kita semua, amin. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun saking Bapak Kadir ugi Bapak Sogol. Lo barangkali nggak bisa dilayan di sini, nanti Nggih. dilayani di acara Bedaya. Bedayan Sekarsari. Nggih. Nggih monggo. Nggih, kalian lagunya apa? Lagunya apa? Gerigis. Gregis. Monggo langsung. Ayo Pak Suto, karo Pak Bren, monggo. Tebang terakhir. Ayo buka langsung. Masyarakat Babatan, Bapak Sukari, ayo. Ayo Bapak Sukari di Batam. Ayo Pak, buka Pak. Bapak Sukari di Batam. Bapak Sulin. Ayo Pak Sukari. Duwe Batam bilang ayo. Pak Latif, ayo. Gerigis satu hujan gerigis saya suwe antar duduke Amporiko apa tahan dirasa
Nggih, tuntas sudah. Satu tebang gerigis, tebang terakhir no, ya. Nggih. Mangke pinangki malih. Terakhir nggih. Nggih terakhir. Nggih, terakhir. Ngapunten Bapak, nggih. Ngapunten Bapak. Nggih, sing sampun. munggah terakhir Kaji Hartono karo Mas Luki. Niki mau lagu sampun terakhir Bapak. Ayo. Gerigis niku wau tebang Lagi. terakhir. Nggih, sepindah malih tunggal malih. Panitia karek loro sakno. Oh, Iri nggih. padha rekosane nggih. Nggih. Ayo Kaji Hartono karo Mas Luki. Oke. Nggih, mantun niki mboten saged niku malih Nggih, Pak. oke, matur sembah nuwun. Nggih, kula sing. Monggo nek katinggalno iri engko. Nggih, kula tak mohon izin dulu. Nggih. Mohon izin Abah. Nanti saya yang kena warning Bapak. Aduh. Mas Jono lagune ninggal katresnan terus Pak Luki. Nggih. Satu rep mawon nggih Bapak nggih. Oke. Mohon izin. Nggih, mohon izin untuk Bapak Ketua. Mohon izin Abah. Nggih. Nggak bisa ditolerir lagi nih. Tinggal satu lagu lagi. Monggo, Sampun. tinggal katresnan terakhir Bapak nggih. Nggih no, kula kesupen dari Mbak Nini. Nggih, Mas. Yang diminta rindunya hatiku. Rindunya hatiku. Nanti di Nggih. acara bedayan. Sekarsari. Yuk, monggo telem. Juga ada yang minta apa sih? Apa itu? Tambal ban. Siap. Bisa di Bedayan Sekarsari juga. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku sambat karo sapa. Tak suwon rino lan Terima kasih bos. Ayo bos. Satu tebang terakhir. Nggih.
Nggih no, ngapunten sak derenge. Nggih Mas. Jroning suka eling lan waspada. Lan waspada. Nggih, semoga langsung kemawon Mas Budi Wijaya. prasetyane ati kadung tresno pring sliramu doang bagus railing dinolan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan mung tansah anggadan aku samar yen sliramu ra kelingan
lara iku ora prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu. Ukuraning tresno tutup pondo nanging lungiting asmara. Budi Wijaya. Sak, jose.